Endi? Timune. Timune. Ku ya? Kae lore lho. Oh iya ta. 6 ketok 6 ngono. Enak-enak iki. Ya nek 6 ku kan seger ya tuh. Lho kalau iki enak lho rasane kok. Ceme sitok apa cukup minta jari. Tak wae. Kurang sitok. Sitok iki sik iki. Gede. Gede ta? Inilah jenenge ini. Desi ya kan. Kene kok ijek. Heeh, loro pas iku, pas sore. Rong dino kok gede mak ya ceme ya. Masuk loro ta, kelan loro. Lah iya piro? Ya Allah iki timune ya. Heeh, timune kuwi. Tangan enak mangan. Jen nom enak kuwi. Hampir kering. Bajuku kan Dinesmu ta. kacang ngono iki telune cukup lho. Nggih nyayur. Kurang gede adahmu ditekuk. Ini. Pikir enak banget iki iki. Gani. Lho kok kae. Ya, mamake mantimen. Sanau nandur dhewe, seger banget kuwi. Masuk gas. 6 ya. Ya ta? Angger cek 6 enak banget. Nih hasil tanaman sendiri guys. Mencoba nanam sayur ternyata bisa numbuh. Kacang panjang, timun, ceme, bayem. Nah. Ngono, cemene enak. Enggak. Apa disemprot itu mak ya? Mau apa? Anu nek kuwi lho, apa nek ireng-ireng kuwi lho. Kuwi kan homo yo. Penyakit kuwi. Nek terus-terusan engko mati kan ane. Kacangnya? Heeh no. Kena ireng-ireng kuwi. Ya daripada apik mending semprot ya Dik ben. Lah ya, engko tak anu lah tukake semprot sing obat-obat apa ono lah. Iki gak enek banyu, gak dibuat banyu urip ra engko. Sak anyaran iki. Oh ya kan. Engko lah antara urip tak eleke banyu engko. Nek wis urip meniki enak. Cemene enak banget ta. Wah. Jeme ora ukur jeme kan. Tapi sing woh kuwi nggur wit loro lah sini, Mak. Iya ta? Ora kan nandure papat ceme kan lho sik. Ceme 5 apa 4 lho. Bayem, ceme, guys. Sayuran untuk setiap hari. Kuwi timun sing arepmu mlentung, heh? Endi? Kuwi apa kuwi? Ya, Men. Oh, ngrambat terus juga toh, Yang? Heeh. Berarti ngrambatnya dawa ya? Lah ngrambatnya dawa berarti. Cemene kabeh wae kan. Heeh. Wis mau pakai pengen teluan ya. Nangkrang tok meneh. Ya nek semprot ora kali, Pak ya. Tak tukane obat engko lah. Ben lemu. Buah jenenge. Demen salah, Mak. Aturane gini iki sebelah ini timun to. Kono kacang panjang. Niku Nek ora kono kacang panjang ini timun peceme khusus ngono ya. Sampeyan bar iki lah. berarti meniki perdana no. Timun le tuku anu isi 5.000 ae. Ini apa tadi? Heeh, kuwi tak paculi bener ya. Lah iki lho panase ra enek, dadi kan kurang. Ya ngono iki lho, rusak to. Mati. Lah ya lho. Karena panasnya kurang. Kalau panasnya kurang bagus. Kita ngambil bayam, guys tuh. Bapak itu apa-apa, nganggo tukul neh ya. Nek bayam iki banyu kan.
Banyune metu terusno wis anu. Urip terus. Apa? Ndokon balado. Ini namanya daun ketela, guys. Nih. Buat sayuran juga daun ketela. Nah. Tapi campur ada bayamnya, ada daun ketela. Kata kata sih panan ngoten iki. Kuwi kata sih kuwi pan manuk. Wingi urung kuning nek mesti pan manuk neh. Wah. Cepet banget manuk ini mangan pintere pol lho. Bilang yang nomor 7. Wih, dhisik jaman cilik aku ngenjebaki manuk tilang ya kuwi. Kata saya ya. Heeh. Kurungang. Boto to, terus bu aplok ngono botone kan nutup gak iso ngangkat to, gak iso njul. Kayak jaman dhisik. Kalau yang kaya lu sabar. Sing kulo etana ya. Bayumu sih oke. Loro entek ya, Pak. Halo, dipangan anu. Dipanah wae manuk tilang loro iki. Tilang ya seger mani anu terus. Untuk jatah panganan wis makane ning kebon terus manuk tilang. Pengen apa? Tak dontor lagi apa? Soalnya iwak aku pengen tak rendang. Makanya manuk tilang ning terus, Pak ya. Lah tibake entek makanan pepaya kuwi seneng kok ya. Malah gini ngopeni manuk malah. Gen seneng manuk tilang. Gen bahagia dapat makanan pepaya terus guys tuh. Pepayanya tuh. Tuh dimakani anu. Ketok lho, Pak. Lah ya. Kacangnya telu. Pepayane mbok sik apa kae? Kuningnya lho. Heh? Sing bindut. Ora sesuk kuwi mateng nek disiki manuk neh paling. Engko ya anu. Lha entek entek iki, Mak. Gak lek arek apa iki? Iya, karek ada itu ya pangane. Andani kok cepet banget hilang ya. Gopak kini ki lanjar ono iki tapi kini semua kacangnya karipek ya. Sing ndi iki ta? Iki kan kena banyu terus. Heeh, tak anjirane. Ijo beda to, nek banyu. Sing enek banyu ijo. Iya ta? Sing kono gak otok kuning kena banyu ya, kurang. Lah kok ketara men. Oh, gak kena banyu terus apik. Lagi kena banyu terus seger. Gelap. Kak, doe. Mulet-mulet ya. Apa itu? Kesel ya? Ini kayak daging. Ini balado jadi yo. Lho, malingnya ketinggalan toh. Ini yang di mall. Gak yang pulang kan. Ini cemennya nih, guys. Ini apa tunjak yang nih? Gili-gili gua kasar.
Tapi cepet lho gedene ya ya. Nek tuku 2000 ngono ya. 1000. Ben kae 2,5. Sitokno e? Oh iki to? Heeh. Oh 2.000. Tak kira wine, nek wine 2,5. Isine papat ning gua ya randuga. Ini petang biji dah. Kok tuku andur gini kan ya. Edak nang banyu lah. Nang banyu gua angin lah. Ceme nek gelem ngekeki bethek ngono kae lho. Wah kena. Ning sawah kene nek galengane ngene mbok dikek ceme jane. Nek galengane malu ke. Saya mbok kene sing ngisore tandurune urip jane ya. Nentek ora ya? Sawah sapa? Mbok ini. Oh itu baine wong ya. Setahun deh. Wis sitoke cukup berarti Mak. Iya ta? Kan sitoke gak tak pek. Nek loro kok keyang. Aku sesuk neh loro sitoke. Kuwi aku Sayur ceme, guys. oyong nek arek. Ayam cair bening. Nah, begini dapurnya, penampakan dapur lek duwing ya. Oke, matur sembah nun, besok kita sambung kembali. Rahayu, rahayu.